Ya. Thank you.
Tayu Mas.
abang. Abang-abang si Mega men sewu katerasaken lagon senggot kendanganipun jaepongan dipun bikak mawa bawa dangdang nggula maca pat dening bojo mirah monggo bojo senggot tambangnya hilang meriku. Tambangnya hilang. Senggot semarang senggot, senggot
Dolan apa ki wong? Oh iya. Ana bakang bawor, setan lho. Oh kae bocah ngrembang kok ya. Tembange senggot teyeng-teyeng nembang karo karo gigit lambene dewek sing padon kiwe. Kae bocah ya. Ya, yeah, Wito kon ngirimi nyong. Iwak panggang sing kemanggang. Kiwong. Lagon senggot ingkang nembang Ibu Wahyuni. Anak inyong e bocah. Anakmu. Lah bali tambang senggot arep pedhot inyong sing terpenah nyong. Ombok-ombok. Wis Kang, damar mancung tinupet sak mene wae. Toto-toto ayo padha sowan marang pakuwon-pakuwon sapa ngerti peperangan wis diwiwiti aku durung ngerti. Monggo mandar. Ala kayane urung dah. Durung kinaruan lho Kang, wong ngastinoke wateke sok colong glanggang. Ora ana kabar-kabar ngerti-ngerti blus mlebu maring palagan. Wih. Oh iya, merek namu umat. Iya, merek namu umat. Ya iya, kamalur. Ya malu lah. Kenapa-apa ya, mangan-mangan harus dulu ya bareng. Syukur perang rampung, tidak dibalik.